Au. Kurang enak ya opo nek ngene iki. Rokok ono. Kopi nyepak. Kok duwe bojo loro nek ngene. Cuacane tepak mendung-mendung ya opo. Iya rek. Tak ngopi sih ae. Delon apane? Dewe kan. Dewe. Panas rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jauh. Nggih, monggo minah. Wonten apa? Ngeten kula badhe nyuwun sumbangan. Oh, alah, sumbangan. Nggih. Kecap nggih? Nggih. Bu, sumbangan, Bu. Sewu nggih, kolokan. Wonten. Nggih. Nuwun. Cuma bantu sebisanya mungkin. Nggih. Iya matur nuwun Pak nggih. Oh, ngoten mawon. Nggih. Nggih. Mugi-mugi jenengan sehat. Amin. Lancar terus Amin. rezekine nggih. Nggih. Kula tak pamit. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah, alhamdulillah si iso sedekah. Masih titik-titik pengondak akeh. Rumati bendina cek api rek. Lah iki romantik lah iki. Ana sing duwe lah iki. Bila ada sak M dah tak jol iki. Bila kepepet ya 20.000 dak kok. Apa sih ini kali. Sip lah dak kembang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Nggih ngoten apa, Pak? badhe nyuwun sumbangan. Oh, sumbangan. Sebentar dulu ya. Dulu ya. Iya. Nggih, Mas. Nggih. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami. Matur mugi jenengan sehat. Amin. Terus kata rezeki. Nggih, ambek dongakno kembangku payu larang, Mas. Oh nggih, kula dongaaken Amin. kembang niki payu larang. Amin. Sedanten. Nggih, amin. Monggo nggih Nggih, kula. monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kek zaman berjuang. Aduh. Ono rong tahun sepeda ndak di serbeti, ndak di apa-apa, no keliri taker api kon. Jur kelingan anak lanang aune kone mandung tak silih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Mboten apa, Mas? badhe nyuwun sumbangan. Sumbangan lho. Kok mari wingi sampean mrene? Kayak apa sih? Nggih napa damel. Paham. Sik tenan ya. Nggih. La. Oke, Mas, nggih. Nggih. Matur nuwun Pak nggih. Matur mugi sehat Pak nggih. Amin. Lancar rezekine nggih. Amin. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Oke, waalaikumsalam. Oh yo wingi mari. Kayak apa ae? Tombol ati iku lima perkarane kaping pisan maca Quran sabanane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, wonten apa, Pak? Sumbangan. Sumbangan. Nggih. Oh, sumbangan nggih. Nggih. Oh, nggih. Kita nggih. Nggih. Niki, Pak. Nggih.
Matur nuwun Oke, nggih. sami-sami. Nggih, monggo Oke, assalamualaikum. monggo, waalaikumsalam. Sik lah. Iki koyo wong wingi. Koyo temen jaluk sumbangan. Tapi ndak apa-apa wis. Ganjaranku kan tambah akeh. Mendung sampai panas. Ya hujan. Mau arek ayo. Lele, Woi, tekan ndi? golek awakmu aja nih. Ana perlune aku. Perlu apa? Kate takon kembang. Butuh kayak hiasan di rumah boleh. Lek digawe hiasan di jero sih. Ono le. Apa? Wanti kembang iku koyo dawa ngono lho. Pokok ndono sing duwe wis. Tapi larang. Iku lek ndak sak M ndak tak cul iku. Ndak saem ndak dicul. Ndak, lha opo wong larang. Kenemenan awakmu. Lah terus kan kate golek dhuwitmu ono piro? Duitku asline ono 15.000. Cangkem ono 20 wele ndak apa-apa kawan. Jarine ndak saem ndak kocol. Tapi ojo rame-rame. Tidak apa-apa aku butuh ya. Bojoku lho katut tangga-tanggane kon. Butuh Kabeh, kembang kon. kabeh iki seneng kembang. Lek gelem ndek omah wae, tapi ojo kono-kono lek rego sakmono. Iku soalé unik kuwi. Temenan le, aku butuh yo. Lah iya we, iku lho lek dari jero omahmu. Unik le cara sing duwe. Tapi jipin dhewe. Heeh. Terus regono ojo ngomong. Sepejare aku iku. Iya we, nang omah jipin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa le? Kok sampean maneh? Ana apa, Pak? Wonten apa? Anu badhe nuwun sumbangan. Tapi wurung wis. Loh, iso urung. Sik. Sampeyan iki koyo bendino rene ya, Mas. Iki nang omahku iki le. Lho, nang omah pisan. Heeh. Lho, nang omah pisan. Apa? Oh, berarti ndak beres iki. Sing kena iki. Ndak koyo bendino sampeyan Kok koyo iki. dioyo iki le. Lah ya iku. Ndak iso. Nak kuwo. Iki ndak jelas iki, jelas ruwet iki. Iki ruwet temen ya iki. Lah ya. Bono. Aja tukang. Iki lho. Bono. Iki lho, Mas. Sik. Iki njaluk koyo njaluk sumbangan tapi bendino sampean. Gawe dhewe rupane iki Mas. Ping loro nang omahku iki. Sampeyan wong ndi sampeyan sik? Moro-moro njaluk sumbangan nang warga. Wong kene aku, Pak. Walah. Wong kidul kene. Sik aku ndelok apa sing sampeyan gawa iku mang lho. Apa iki? Delok. Lah iki. Apa iku? Iki apa iki? Loh, delok. Delok. Lamaran ini lamaran kerja. Krek. Diakali iki berarti digawe. Berarti tutup ndak narik sumbangan berarti iki. Sik. Anu. Sik. Iki sampeyan ya carane keliru sampeyan. Kaya ngene keliru ta. Ndak menarik sumbangan sampeyan. Lah iki ndek desane awak dhewe iki ya. Iki ana satu badan sing jenenge NU Care Lazisnu Desa Tempeh Lor. Ndek desane awak dhewe iki termasuk gentengan iki. Ndak koyo ngene carane sampean ya. Yo aku soalnya kate kayak bangun oma, jadi aku ndak duwe duit, makanya aku sing golek kerja ndak nemu-nemu. Yo wis aku njaluk sumbangan. Oh, tadi berarti ngakal kok berarti. Sik. Tenang sik. Aku iso wae. Ojo tukang sik, tenang sik. Sik. Sampean ya. Ojo koyo ngene carane ya. Dadi sampean nek kate njaluk sumbangan ya iki ana bisa berhubungan ambil aku sebagai petugas NU Care Lazisnu Tempeh Lor sing mengayomi sak desa Tempeh Lor. Rungokno kupingmu iku. Dadi ndek Tempeh Lor menawa di omah sampean iku menawa rusak itu bisa diadakan namanya bedah rumah melalui NU Care Lazisnu Desa Tempeh Lor. Oh, iso ngono. Iso sampean ya lek sedekah mangkane ya langsung aja berhubungan ambil aku. Lah iki aku langsung ono datae langsung teko Kemenak melalui Bupati Lumajang. Oh, Wang urung ngene ae le. Lah iki jelas iki ono data-data donatur. Lah iki ono wisan kabeh iki ndek kene iki. Lah iki jelas ono donature barang lah iki datae. Lah iki aku ngelola.
dana iki ngelola khusus satu desa tok nek. Oh, iku duwe digawe apa? Nah, iki pertanyaan sing apik iki. Duit sing sampean infakno nang Lazisno iki ya. Iki pertama digawe bangun-bangun musala sing ono di kampunge sampean. Sing pertama, ya termasuk masjid, tempat-tempat ibadah. Nah, sing kedua, digawe santunan anak yatim dan duafa. Nah, lek kok sampean menawa sampean umahe kate robo ya iso langsung njaluk sumbangan nang Lazisno Desa Tempeh Lor. Oh iso lho. Iso kok. Anu Mas, lek misale kepengin nyumbang nang Lazisno ya carane ya. Nah, apik pertanyaane iki. Pinter arek iki rek. Kadang Mas. Lah iki, pinter arek iki. Lah iku kalenge ndek warung iki, warung wifi iki. Heeh. Coba iko jebun. Kok. Lah iko kaleng. Oh kaleng iki kok. Jebun. Coba jebun. Oh. Iki opo? Iki ya. Oh iya le. Lah, lek iki jelas. Oh. Iki langsung teko Gkoin NU Peduli. Sing ono di desane awake dhewe iki. Oh. Ngono wae. Ya mending ngono le yo. Timbang Jelas, jelas ngene iki. Terus sampean ojo seperti itu ya. Nggih. Soalnya dek kene wis ono jenenge Lazisno Desa Tempeh Lor. Sampeyan lek pancene istilahnya butuh dana kategori duafa, engko iso aku ngusul nang sampean sebagai calon untuk duafa tak kei sedana iki nang sampean untuk kehidupan ekonomi ini sampean dhewe. Oh, iso ngono. Nah, dadi ngene rek. Sumbangane sampean Heeh. warga Desa Tempeh Lor iki dikekno nang wong Tempeh Lor. Oh, kaya Sing nyumbang wong Tempeh Lor, sing menikmati ya wong Tempeh Lor. sing diutamano ae. Nah, Enak nek ngono wis. Baleni Jadi aku iso niki Pak nggih. iso sampean iso. Duitku ya apa terus? Hah? Ya wis ikhlasno kan sampean kan wis niate sedekah amal. Iya sih. Wis, Berarti wis ngene sing wis mari-mari ya wis ikhlasno duit sampean wis ikhlasno wis ndak apa-apa wis saiki sampean lek kate nyumbang nang Gkoin Desa Tempeh Lor oh Lazisno iya. ya. Ini lebih Iya. jelas aja. Nah, Nek ngene lebih enak. jelas itu. Iya iya. Iya. Ya wis, aku tak pamit sih ya. Mate nanti kok. Ndi sampean? Anu, golek sumbangan nang liyane. Loh, ya wis Nahdlatul Ulama memanggil